Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Kliwon 8 April 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ngakeni panerak. Para adiyuswa, manungsa kadunungan lali saking luput dosa lan mati. Tegesipun manungsa punika winates lan wonten kekiranganipun. Milanipun manungsa ketambu didaya amri nindakaken perkawis ingkang sae migunani jumbuh kersanipun Gusti. Boten maiben menawi manungsa kedah ngakeni karingkihan lan ngakeni menawi sampun nerak wewaleripun Gusti. Kita punika tiyang ingkang boten sampurna, kathah kekirangan lan dosa. Menawi kita purun ngakeni sedaya dosa kita ing ngarsanipun Gusti, Gusti tamtu paring pangapunten dhateng kita. Jabur 3:2 ayat gangsal ngendika, dosa kawula lairaken dumateng paduka, kalepatan kawula mboten kawula aling-alingi, tembung kawula dak ngakoni panerakku ana ing ngarsane Sang Hyang. Paduka nunten ngapunten kalepatan kawula margi saking dosa kawula. Nanging ngakeni dosa punika mboten gampil. Juru Mazmur piyambak paring paseksi ngakeni dosa ing ngarsanipun Gusti punika kedah nglangkungi proses ingkang panjang. Pramila kita kedah purun mendel gegilut ngrumaosi kalepatan kita punika. Saksamunipun kita emut, kita wantun nglairaken pengaken dosa dumateng Gusti kanthi jujur lan tulusing manah. Para adiyusa, ing mangsa prapaskah lumantar poso, ndedonga lan ngibadah, kita kaemutaken ringkihipun kita minangka manungsa. Milanipun enggal wangsula dumateng Gusti kanthi cara ngakeni panerak caket raket kalian Gusti. Lumantar ngakeni panerak, Gusti badhe ningali pamratobat kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amri kawula purun ngakeni panerak kawula, dosa kawula, kalepatan kawula dumateng paduka. Monggo paduka ingkang musik manah kawula, matemah ing sauruting gesang kawula, kawula tansah ngakeni panerak kawula dumateng paduka. Paduka berkahi para adiyuswa, dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken Diaken Agus Salim GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan astanipun. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Rudi Kristianto ingkang sampun operasi wonten ing Jakarta. Mekaten ugi Ibu Deni Wahyu Widyastuti ingkang nembe nandhang sakit ing griya sakit Citarum Semarang. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono
Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman, ing GKJ Ungaran. Kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden, ing GKJ Sragen. Kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro ing GKJ Karangdawa. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar, ing GKJ Mijen. Kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.